ugek-ugek sadulita mel. Kula nderek remen Ndara dene ingkang putra sampun luar saking pepeteng. Bojotipun ari-ari sampun pagas. Kula nderek mangayu bagiya nggih Ndara Ayu. Iya Kakang Semar. Aku ngaturake panuwun Kakang. Nggih. Mboten kendhat anggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados lampanipun Ndara Jabang tetuka menika enggalo padhang. Lah kok dilala diudaneni. Srananipun Ndara kula Permati anggenipun beto kayu kastuba mulya. Iya Kyai Semar. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Nala Gareng. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Petro. Aku ngaturke panuwun nggih. Kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Bagong, aku ngaturke panuwun. Terus kae mimik ora? Ora. Arep merono aku. Ngomong-ngomong kuwi arep apa to kok totok mudar ora. Wong kunangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka kowe. Ora apa-apa anggere kunangan wong mancing ora masalah. Kok njur kunangan wong mancing ora. Kiai Semar, kula Den. Aku uga ngaturake panuwun Kiai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adhiku Permadi. Nggone ngupaya wujuding kayu kastuba mulya. Sampun niku pancen dadi kewajiban kula. Nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani saged mikul dhuwur mendem jero kali wong tuwa. Langkung-langkung migunani tumraping kulawarga saya gedhe melih migunanana tumraping negari Ngamarta nggih Den. Iya Kyai Semar Badranaya. Mareka Den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti ing dereng ngantos pariprasama imbal wacana kasaro ingkang tumiyup saking dirganturan Gesang Hyang Kanika putra Semawana Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna lang-lang kang dia mangu-mangung Kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone mboten mangling pukulun Kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun kencang warudayang iya bener Puntadewa ulun kan kadang kita ing Ndarawati ingkang abiyantara sarta prapta ning Jodipati Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih Yayi kula tampi. Sinuwun Ndarawati wilujeng Kakang Semar tansah winantu ing suka Basuki. Antrada kowe padha slamet. Kakang Semar wilujeng Kakang. Lho Gong percaya ora? Bathara Narada basa karo Semar ndina kowe nek nyeluk Semar marmir.
Bathara Antrada iki basa. Alah, aku ya ora bakal basa karo Semar. Mbok sakjeke ngurip amargane Semar ki dayane apa? Semar ki kakangne Bathara Guru. Berarti Semar ki kepala sekolah. Lho. Kepala sekolah piye kok kakangne Bathara Guru kok kepala sekolah? Jane kakangne Bathara sandure guru iki kepala sekolah. Wis menengo sik. Ah iki batur-batur padha meneng dhisik iki ana rembug pigati. Wo. Bekti kula Bu Kulun. Ya, Petra ulun tampa. Bekti kula Bu Kulun. Nawa gareng ulun tampa. Sapa Tra kuwi Tra? Bathara Antrada. Kok kaya Pespa. Lho. Bathara Antrada kaya Pespa ora. Bu Kulun, bekti kula konjo Bu Kulun. Ah, dolut Bathara Ludulut ngono kok. Bathara Antrada kok tak amplong ora. Ya, Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya Bagong. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Bu Kulun, apa? Ukuran sepatune pinten Bu Kulun? Arep apa? Tak jaluk aja. Sepatu dewa kok tok jaluk ora. Sepatuku jebol wis meneng to. Wonten menapa Bu Kulun dene paduka rawuh wonten ing Jodipati. Kados pundi kadang-kadang kula anggenipun panangayoni mengsah dados jagoning para dewa. Ah, Puntadewa tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara, anak Prabu Mandura lan kabeh Wadyabala Ndwarawati Mandura lan Ngamarta. Uruhanane ora ana siji wae ingkang mangga pulya mungsuh patih Sekipu Mantra ya Kasipu Mantra. Tumuli wampi kula Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekna sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal mbiyawanakake yen to kadang-kadangmu kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa boya ana ingkang dadi jagoning dewa ingkang tinuding bakal Sri Nugraha minangka dadi jagoning para dewa kejaba ya kuwi ora ana kejaba mung atmajaning Arimbi ya atmajaning Werkudara si jabang tetuka iki ngger Puntadewa. Oh Prabu tinimbang anak kula kedadipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Luwung kula kasirnakna kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Prabu kula mboten badhe kelas kula mboten badhe lila. Yai Arimbi, aja kaya mengkono Yai Arimbi. Ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi? Sajakipun kadang kula pun Yai Arimbi sakmangke mboten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing kayiwangan. Ah, ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang. Yen to Arimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresna-tresnane karo anak. Mongko anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi puser ing madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku wis rembugan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wah wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, Bu Kulun. Namung semantana tasih wonten pengajeng-ajeng. Ah, pengarep-arep piye? Inggih namung Yai Samyaji ingkang sajakipun sakmangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa, namung Yai Samyaji ingkang dereng nyambut damel. Kula kinten sakmangke sampun satrepipun menawi Yai Aji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun Arimbi menika Kulun. Ah, cocok. Puntadewa wis midanget dhewe to. Ature kadang wing Darawati, nggih Puntadewa. Arimbi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi nglilakake marang katresnan. Mula ora aneh pendak-pendak dewa utawa Gusti nibake pacoban tumraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan. Adat lupiya ingkang wis wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan. Contone Si Adi nggone tresna kelawan Atmajamurat jeneng Mokal
Siadi kuwi ibu, anakmu ingkang nembe semono yuswane. Sapa ta ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to atmajamu bakal digawa dening Iwang Pikulun Bathara Narada minangka jagoning para dewa. Nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang atmajane. Nanging Yayi, kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora iso ngiklasake katresnan. Tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening atmajamu. Mula Yayi ngelingono tembung anak kuwi saka tembung ana. Ingkang anakake sira Yayi Arimbi nanging tembung ana mau merga saka panguwasaning dewa, panguwasaning Gusti. Anane atmajamu bisa urip ana ing alam padhang merga diparingi dening Sang Hyang Jagat Girinata apa dening para Jawata. Mula Yayi tumrapun Kakang, apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping nggonmu ngadepi kelawan pacoban. Ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira Yayi Arimbi tumrap atmajamu si Jabang Tetuka Arimbi. Tembunge mentes mula banjur Arimbi maringake atmajane kelawan panjenengan ulun. Kuntadewa ning sajake kagol kagelan atine Arimbi. Pukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi. Mangsa borong dhateng kawlujenganipun Jabang Tetuka anggen paduka badhe dipun beto wonten ing Kahyangan. Ya. Aja kuwatir bapakne ya isih mapan ning Kahyangan. Kabeh wadyabala isih mapan ning Kahyangan. Mengko yen ana apa-apa, ndak dawuh supaya kita nutuh lan Sang Hyang Jagat Girinata. Inggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun. Semar, kula kowe ora usah ning Kahyangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-ngrepoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengke ndak malah bingung penggaling Manikmaya. Ya mung anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning Kahyangan. Nggih. Nala Garing Petruk Bagong kowe arep dikanthi ning Kahyangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Oh nggih ngestakaken dawuh. Ya gong mangkan ning Kahyangan. Yo. Numpak apa? Lho. Mabur. Oke, siap. Anak Semar kok ora iso mabur. Iso apa Bagong? Iso. Wis senengan mang tindak riyen kula mengko tekan ngerti-ngerti tekan rika. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresna karo Jabang Tetuka. Yakin tresna? Iya. Ayo Petro nggih, monggo.